sing diajarke ana Pertapan Arga Kelasa kene kabeh ana mengku wedi kalimat thayyibah. Kalimat thayyibah apa? La dalah. Patih nak ra tau mangan ngaji yo ngene iki. Patih nak ra tau sinau ngaji yo ngene iki. Raisan aku ngaji ya. Ngaji apa kowe? Ngaji. Ngaji. Oh, kuwi to. Iya. Anjur. Njur kowe arep ngopo, Saiki ngene, Mbah. Mbah ni. Saiki ngene ni. Pertapan Arga Kelasa kene ngajake ilmu bener, ngerti papan sangkan paraning dumadi antarane asale menungsa saka ngendi lan baline menyang ngendi. Kuwi paugeran bener. Lah kok iso mboke hubunge karo kalimat thayyibah iki sing ndi? La ilaha illallah. Oh iya. Minggat to. Raisa. Minggat piye iki. Wong ngene bebas suci. Wis minggat. Walah. Ya, pegan ae. Ngene. Kowe ora usah meguru ana kene, kowe bali yo nyang Amarta wae. Nang Amarta wae rasah meguru nang kene sebab pertapan kene iki pertapan sing ora becik tumrape Patih Harya Sengkuni. Dadi kowe timbangane ora duwe akhlak, mending kowe melu Sengkuni apa bali menyang Amarta wae. Ngono? Ya ta? Kowe panu rasa pentelang-penteleng. Pentelang-penteleng. Timbane tak sawuri wedi. Tak sawuri wedi, mripatmu ora tambah pedes Oh, pentola-pentolone, Sing mbok anggap ki apa, Pertapan kene isih minangka laladan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi kowe becik ngaliya timbangane kowe nang kene mung dadi jejembek tumrape negara Ngastina. Cangkemmu.